kendangi anak macem-macem. Alhamdulillah ketemu karo wong Branti. Ora ning dhuwur organ, ora ning dhuwur sandiwara, in malah ning dhuwur panggung. Apa kini ya? Acarane tasyakuran. Iya, alhamdulillah sedurunge kula ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bagaimana sing bari angobgah. Alhamdulillah wong Pranti sing wadon-wadone kesilaka kupinge kabeh. Aduh subhanallah. Ketutupan genang jilbab. Iya. Alhamdulillah ning kidul makin wisudan gini Pak, Bu. Oh, ning lor maku acarane terang padang. Iya, alhamdulillah sukiki emben anak pelantikan mamaku Nandi sing anyar. Iya, mamaku Sugrini dodok anu dingin liren. Iya, kalem enakan kene makana mau si pada ribut baik. Kiriang mah tadi kuwu kita di kuwu kini riang gak pada baik ini. Iya, kugung kita ki kugung kuwu panggung. aduh silo. Alhamdulillah
dina kinarep ngumpulaken masyarakat dua masyarakat reang gani kene iya duh pirang-pirang alhamdulillah kin mabeli ning sandiwara baik ya oh ning sandiwara jana wakaji pokok iya ning tarling ning dongeng jembur yang marani ga wong berkayangan ya ana bae ningen dibegal ya cuman kin madinakin ki alhamdulillah diundang Mama Kuwu kining acara tasyakuran alhamdulillah bokat ki pelantikan Mama Kuwu anyar ya ku sampeyan sing dadi rakyat kudu nurut Korea perintah Mama Kuwu programnya apa ya apa dituruti baik demi kemajuan masyarakat lan desane amin ya robbal kayak penceramah bae aduh soalnya makari ceramah ngiburi ustad kepeka biar pada daftar bareng daftarin yang kula nih Ustad Hasan Wahyudin repot belirang upai jadwal aduh pada kebekabeh tinggal ustad pada teka aduh mana kapit mau jak kapit mau di acara apa ya puasa ya kebek ya alhamdulillah wong peranti mah bagilah ke penceramah gana sing dongeng ge ya wis ya mudah-mudahan kone dibedari ning Bapak Raden Julian ku ketua sandiwara Wiramanggala iya hari sandiwara sing bercerita ya sandiwara kien ku sandiwara humor ya ana maning iya yen acarane DND ini sebenarnya mah dongeng dan dakwah oh iya mungkin mah anak dakwah yang Bapak Raden dari pendakwah ini iya ya wis sing penting maja terdakwah masih mending ya jadi wong dakwah baik padu aja terdakwah baik yang iya alhamdulillah ki dinakin ki jare dewek mah kita ki arepan bagi-bagi BLT oh BLT subhanallah ya hari ana BLT mah kok sudah nangin gak beli pada pileg teka baik iya si arepan nampani duit oh, coba bang pasar hilang duitnya pileg kan aduh la ilah loh bareng masyarakat yang tak undangi kabeh ini sing gede sing cilik tuan nom ya ya karena apa mau melas tak bantu ning masyarakat oh apa maning zaman sekian ora zaman kemajuan pembangunan kok sih ya serba bagus serba halus muga-mugia masyarakat peranti kabeh kone delamaning dalane enak iya bagian mana ini belejag-belejog gua kin makabranane kau iya ninggange durung udan-udanan duh apa miski pati sening alhamdulillah dinaki subhanallah astagfirullahaladzim assalamualaikum Pak Kuwu waalaikumsalam Pak Kuwu ya Allah apa sih rankin beluk yakin nok tenang sih yang kita menang kena senok ya kena ya artinya sirah kabaran temen dua batuk bulan purnama ya padang ada nih Pak Kuwu batuk kita mah posisi kenang serengenge pelo bokat terang lampu merah ya ambil wong kagok katon delang kitaku kok dikit sirah kak singaran Dede Ipen begini Pak Kuwu biang masih di deden nasi aku ya semen-semen masih unyu kita mana kayak ning tuang kerasa oh mengaji mang tuang gak Pak Kuwu ngalami motornya keblejong kono ya sampean ku klalen ta Pak Kuwu iya lagi wingi kah trewi nok jestu kiki sada sorean marak mang balai desa bener kon apa konon soke apa sih Ramli kon ngemet duit kebelat kebelat istilahnya keplater sing kan ka Pak Kuwu sing duit program pemerintah kah mangsa duit kebelat kunku arane BLT nah mangkonon Pak Kuwu wong edan sampai kaget ngarani BLT kebelat bocah yang ngelilat wong kampung mah Pak Kuwu nyong anu relo koli BLT ora ya berarti sira wis ana persyaratanane ya wis ana ku Pak Kuwu digawak ini persyaratannya ke iya
Silot naman si Paku kay Rene Paku. Yung serengenge ini nokben. Kin ki apa kakak? Kin kaya anak fotokopian kakak. Iya. Kini fotokopi, aduh. Kopi apa maning? Kopi latte. Fotokopi KTP kini ke Paku. Aku temen sih. Ya kun persyaratan Paku. Fotokopi kakak karo fotokopi KTP. Iya, nganggo persyaratan majuakan BLT. Isi aku beneran dah. Semene merangdak ini Paku jere debek mah nyon ora laki-laki ora ya. Kamu juga ini. Ya kau si bahasanya dia beli laki-laki sih. Ya maksudnya aku beli dua laki-laki. Ya harus dua laki nih prewe sih aku kayain tong-tongki. Kita tuh kambakan dong ngeskus tapi ngeskus harus nyocor. Ya data kita ngomong rangda mulai gacor nih ngan. Iya non masih laki doglong oli. Ya iya doglong oli. Iya. Gede oli. Beres. Dawa ya oli Pak Gowo. Ya pasti dawa nih. Ya iya gubet. Gawang gubet. Sirane gawa benting apa sih? Gubet jodoh lan rezekine. Konon Pak Gowo. Iya. Bukan terang gubet dah peranane sih. Kali awas kita sama Pak Gowo kini. Iya. Kan kita kan dekat gini karo Pak Gowo. Iya karo. Ya aja BLT ne bae Pak Gowo. Apa maning? Ya sing anak beras karo doge geding tah. Oh pengen diras dog. Ya iya nih Pak Gowo. Ya Allah, sirak ya jalupan kinemen ya. Ya ada tabong kalau Pak Gowo mendingan segala-gala gak dituruti. Wis pokoknya sirama siranda aja watir. Ya. Cang, ayah siji, loro, telu, papat, lima. Kok dingin ya Pak Gowo? Iya. Ning desa kanak-kanak mah belete ku 600.000. Iya 600.000 soten. Iki 500.000. Sing satu supa nulis. Bloli Pak Gowo. Zaman sakinku dilarang pungutan liar. Tadi bloli rangi. Blole, pernah kena? Beli waru duit rang datak ini. Kudu jujur. Ya kudu jujur dari kubuku. Assalamualaikum. Ya sing penting waalaikumsalam. Siapa maning? Lah punten. Iya. Anakan kates jandul. Iya. Aduh. Mangga melepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salaman dikit buang mah. Salaman kita salaman. Siraki wadon. Lah demenan bae ki kuwuki. demenan pribadi. Ari kunapane sampean? Ingon. Ini udah kita nak entok. Ya Allah, tadi sih aku entok. Tutu. Malingane batu keambet di padok nono karo entok di kamar. Rangda. Wis lawas. Ya Allah, Rangda sebelah di omahe. Pinggir pejaratan kula mawa. Monggo sak. Mene-mene ku apa? Tak wakasna kita. Iya. Soke ngalap BLT. Oh iya. Kok. Alhamdulillah iya Pak Kuwu. Kula ku mene soten, kula ku bendunang anak. Anak kere yang jaluk sunat. Mau cuma beli duit. Iya. Tulung kula ki mene soten garapan ngalap BLT. Sira arep ngalap maning. Iya. Mene ro. Punten ya ro ya. Iya. Wong ngalap BLT iki kudu ana surat-surate. Surat Beli padu bludus bae begitu tekan jaluk duit beli ro. Rongo. Sira dupai surat durung. Surat apa? Kayak kian Kok dikit kau menang. Kok dikit kita harus jawab bocakin dikit menang. Iya. Ana wis nang kene. Ya wis. Rongokaken ya. Kudu ana syarate
fotokopi KTP Oh kakak iya. duwe Gula kang gawa. iya syukur Ya Allah. iya Iya gawa surat-surat pun oleh duit. oli duit Ya wis alhamdulillah Pakku. ya mene Kakak. surat ki fotokopi KTP Iya. iya Alhamdulillah. bener Ya. kakak Oleh pira kuno Pakku. yang kau dikit dauli 100 kin mah 100. ya dau kakak nih bah Oh, konon. iya Terus apa maning Pakku? fotokopi Oh, KTP Fotokopi KTP iya fotone ki kopine ki KTP-ne lah akeh temen dulu sirah ki piye sih lu priwe apane syarat-syarat endi ya Bapak Kaji kan ngomong syarat-syaratnya bakal pengen oli duit ya kudu nggawa kakak foto kopi KTP iya wis rang makaring jaluk duite Bang mana jaluk yang kuburan kini harus kanggo kenang-kenangannya siapa motoran ki sirah ki foto ki sampai kan ngomong dari jaluk fotokopi KTP dudu model makenen kin kopi ki sirah ki harapan tunggu sawah apa sih yakin ki kopi ki nang apa sirah ki kopi ki durung suwe ngomong kakak fotokopi KTP kumplit kabeh masih beli dupai basi priwe beli dadi dudu syaratnya kayak kenen kiro ya Allah sirah mah pancen ora dupai kini ngertene ki sirah ki surat sing bener ya kini genang Pak RT nek nyung beli marak-marak je dudu mini sirah ki wis disensus durung wis dipareki durung surat sensus kan ning aparat desa ka wis dipareki durung sirah ki mbu durung apa sih sensusku ditakoni siji-siji mene kita ki wong desanya kini iya marek mengsirah iya bapak kamu nama kamu siapa nah nama bapak oh nama bapak siapa Kandeg nama bapak Kandeg iya nama saudara ki nama saudara siapa saudaranya kita kuna loro siapa je Taryono karo Wiwin iya bener wis saudaranya kita ku dulure kita saudara kita ku loro iya Taryono karo Wiwin bener ya bener ya ditawani bapak Kandeg didarani saudara Taryono karo Wiwin nama anda nama anda nere yang kuduwe loro iya ning guri omah ngombe siji tugel sisan beru dilas kabeh lah ya lo arane sira jarane yang mati ya sing mau sih aku la ilaha ari kucing takon anda takon saudara takon bapak nama bapakku namanya siraku nama bapak indahnya ke nama bapak siapa sirane ku jawab tiru sirah Kandeg nama bapak dia ya ini benar nama bapak ya Pak ya bapakku namanya kamu ke dibeluk bapak ke nyuruh nih ki ya nan kira kedua bapak nih Pak Kuwu ya beneran masih aku kamu ku parane siapa iya kan mau kono aja kagok ya Pak ya plenak kamu mah kita pengen si sopan nama saudara si Wiwin Parto ya aku dulure yang mana loro Karto karo Wiwin iya lah ini maning bokatan dijawab kuku Ru kamu lahir di mana lahirnya ning Kelasa iya bener lamun Pak Kuanyar dua masyarakat kayak ini jantung wis ya sing ditakoni kayak ini orang andel ya lahir di mana Ru kamu iya weru lahir dari yang ning Kelasa la ilaha illallah lah bocah aku bergojol siraku ning endi
Ya ning omah. Mulan korang suwung mo. Ya Allah. Ini. Artinya kiru ning desa ndi sirako. Oh. Ya Allah. Yung takang lahiran tak na segala-gala wong ngamdalok BLT. Ya. Yang agap di paita beli si Pakuwu. Ora. Sebab ki dudu sing asli siak. Iya asli kuno. Asli gak kuno arep ngopi ning sawah siak. Arep gawa gak foto, arepan kaya dewan. Ah, silak. Lah, dadi beli di pae. Ora. Wis gara magarep njaluk bae ning Bapak Kuwanyar ning Kang Nandi. Aja main mana ngadep aku. Sira mah kaya ngono maning. Mama Kali bar makin ki jembete kuwu ki ya. Sembarangan bae ngarani wong jembet aku. Anak rene nangis jaluk sunat. sirane duwe anak. Duwe. Endi? Ika. Menek naka. Endi anake? Ika. Anak kiri aku pengen sunat wis gede lahiran 1970. Oh, Iya ngake temen sih. 1970. Iya. Iya. Bakar yange lahirnya ku tahun 1985. Iya. Prive sih, Pak. Tua sira tua anak kira. Masa ulah anak kesampean kalau sampean gula lahir gua. Ih, Bapak. Endi bocahe? ya Allah. Ada. Sira karo sampah menek kena guna. Ganti apa sih? Pan kene ki, Pak. Loh, yang sira mah terlalu cilik. Aduh. Buat kita ku bedulalas Pak. sapa ucul. Panang Sudah beli sunat ki, Pak. nang BLT naga bloli. Dadi senang disunate untuk indukun sunat maning ya. Iya, ini kan di kuno, Pak. Ning bapak raksa bumi bae. Iya. Nyili pacul ditebal. Karo pacul. Iya. Paku. Terus hilang ngono, Pak. Ya ilang akan terus titik. Indah nebutnya semono ku barang semendi. Aja mono-mono sirane maning dia. Sirane go Bro. Kunku sapa kono, Pak? Kunku Bapak Haji Kubouk. Oh, kian kuwuna ku, Pak. Iya, batur-batur pada oli BLT Bapak Mabloli nang Tegelan temen Bapak Kuwu karo Pak RT ki. Kok semene Bapak dudane ki. iya nang pada Ora oli-oli acan. Pada- Nemen kini Bapak Kuwu ki nemen ya. Kok dingin Sing sugih dipai. Sing wong ora duwe ora dipai. Iwe. cilik-cilik pinter ngomong. Bedul. Siapa siaran itu? Anarane kini. Siapa sih rarane? Arane Siapa? Ipul. Waduh, arane kimpul je. arane nanang Dika kerumunan Ipul. Kimpul. Gerung kita macam kebul. Kebul kang ora ini iya. Oh dingin karo. Riwe Siraki anak-anak karo ndik ini. anak karo wedus. Wah, bisa kakitane. Ora maksud dek sing separone mendi. Yang bu temen sing separone mah jare mah. Iya. Waktu ngelahiraken ku laka biayae. Terus Jadi 1 bulan karo dokter. ya Aduh, kita bisa diparo-paro ya, Pak. sing separo lah kabayar jenang dokter. Dari separuh nganggo botak ku nempak kubu kayaknya mah biang. Senang saparane Ipul. Ipul gini Pak Kuwu. Terus Masa bapak kita ora oli. ke makene nang Pul. Ari Pak Kuwu, wahai sembahyang Kok dingin? hasan. Arep sunat. sunat. Hai sunat. Sholat. Iya sholat. Arep sholat ya wis ditunggu ni beten dene. Iya nih kene bedienteni. Ya wis dendeni sholat Ayo pada ini. kita sembayang ya. Ya sembayang. Iya yo. Nanti masjid. Masjidnya ning kana. Ya wis kade bedingi. Renakan ora. Kosnya anak gunung apa kaji? Bun. Oh sing pojok. Iya zaman mana aja bapak kaji bouknya tuh. Nantinya tuh kadelang. Roro, meniro dilanjut maning
mumpung jagat terang. Oh ya mudah-mudahan lah sampai selesai acara. Ya jadi Halangan suatu apapun. dilanjut mah ribut teh. Sira masih ribut bae sira. Ya durung tutup belene. Iya. Pokoknya mari tiru mau wis beli bakal kebagian. Apa sih? Sebabnya ya orang memenuhi persyaratan. Dasar emang kenang dulu rek wong kok Iya, ya. pokoknya mari sira mau tak jamin ori ya. Pilih kasih dulurnya diupayake. Menengah. Ada wong seden seberak beli dupai. Malu Pak Kuwu. Mama kuwuk kaji book. Riwen. Yang bakalan dipai beli gini anu kebelet-belet. Bete. BLT kebelet. BLT. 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 Bocah ya. Tidak bakalan dipai tak beli BLT ki. Pokoknya marubakas langka persyaratannya orang jejeg mah beli bakal. Kok dingin rang pengen takon karo mamaku Haji Ki. Iya. Sampean weruh ora kudak ki wong kene. Weruh. Masyarakate sampean. Weruh. Reang ki wong beli duwe. Benar. Wong beli gablek. Nah. Gendang apa beli BLT. Lah. Hari wong sugi-sugi ku kaya Ko kaya kun ko. Sugi. Ko sing batuk kaya menyonyok ko. Rumahnya bagus. Duwe mobil. Iya. Duwe motor. Benar. Duwe sawah. Benar, Pak. Duwe mendung. Duwe geledek. Alah. Hari kuno lir yang beli si priwe. Ya kita mah parek karo Pak Kuwune. Bahkan emang konon bapakku kibonggan lamun reang beli di BLT tak laporakan nih bapak kapolres kasot kan Gayo. Kapolsek. nih bapak saya Kapolsek duduk suwek. Kapolsek. pokok tekawan sama nih Pak Kapolsek. Duh. tekawan nih bapak katok suek Polsek, polsek. nih bapak suek Itu. Bocah. ayo nak Si arpendi siang. tak laporakan Aja gampang lapar-lapar. masalahnya marang tukare sekalian Ci, tukare mau yang tas tukaran karo tukang warung Iya bener Pak. Maksudnya lagi nafsu Iya. kinang bapak kinang apa bisa nafsu? ya tukang warung cerongoh maning Maksudnya reangkan bosun mene tuku obat lamok iya. bener beli Benar. Tuh, dagang orang Ya dagang obat lamok. hari watirune ke tuku obat lamuk ya lamuknya aja lagi kering diobati ku kemang beli Darani obati lamok. bisa nggak ngobati lamuk Sing dagang koplok kan gitu. mangkel aku lagi Tadi sirah kan lagi jentul-jentul metoran mandek kon apa? reang ku pas koranku ning jati barang Iya, reang ki ning lampu merah iya. jentul bae Lagi apa? ngenteni lampu hijau Lah terus dong. barang dongo lampu hijau Iya. pada miang kabeh Ya bakasan hijau mama angkat luarannya enggak. Mau madente ini ya lo. iya mau ngenteni lampu hijau Iya. hari lampu hijau wis biur ini ditinggal miang kabeh Ya lamun sirane mandek be ditabrak nih. aduh mengkel bae yang ku bapak kaji Wis makenin. ayo Lamun sira pengen duit, Iya. wong loro ya. iya Pan, Nun, ki ana permintaan ya pan. apa kuno? Ya ampun ini saya durungin nanjak Bapak Raden go. Mau ke ana permintaan sing mama kuwu si rombongan kinki bisa ana hiburanane sok je bisa dupai kesempatan sira nembang kok oli duit makanggo sira los. yakin Iya. oh iya nama pinter nembang nih anji Oh. semarang duit BLT ini gede bayi tak beli Yang kok BLT mau wis braga. Orang yang gawe nafsu kabeh Ya, Pak. nafsu karo kuwu, Wis, wis, nafsu karo tukang warung, Wis. nafsu karo lampu merah. Wis. Lamun sira kakek nafsu uripe, engkone seteruk sira. Mana gelis, Pak? Gelis. Dipendem. Setruk Lah, bocah. ya mung rang mang. Kenang mangkel bae, Ruk. Ya tak bae kaji mangkel beli. Ya mangkelan ning bapak Tuku ada. obat lamuk disangka lamuknya pada gering. Iya, darane arep ngobati ya. Karena ngobati lamuk. Tentul bae di lampu merah. Iya, Ngenteni lampu hijau. iya. Lampu hijau biar murup. Ditinggal. Ditinggal liang ya, Pak. kabeh. Yang menang bae mah aku sira kemono hampir dicapluk mobil. Bocah edan. Ditulung Wis, gaji.
aja mengkel-mengkel kian ipen pan lur duit ro kanggo sira Konon. iya sementara kita duit BLT nentok kanggo ipen ya Heeh. bis bagian kin mah duit perorangan bae lah kanggo sira sunatipul Carane kan ngejaluk. ya dulu jajaluk Si penting oli duit. Ya mau ngarep beli duit BLT. kudu BLT mah wis entok ngenteni bulan ngarep bro Bulan ngarepet tadi keliwat mani. ora tak double ro Loh, Mal- margin surat-suratnya kanggo beli. dudukin malah syarat ngoping sawah ya los bokat foto dipasang ning pojok-pojok los sok nggawa fotokopi foto karo kopi ampun urang Delok fotokopi. bocah beli di rongokaken ki sing bener ki surate ki mekene ki Deleng cak sing bener kayak apa? Oh. Fotokopi KTP ku. fotokopine yen ko kakane yen ko sing bener mah Di kopine. kok ya lah kopine anak fotokopian oh Yang mah bener orang. Bener ya Pak ya? Fotokin kopi. Oh. ya kun makini foto karo kopi harapan nyender nonggoni tanduran Dingin. Wis. Dingin lagi enak-enak. Apa? Beli weruh sing lor sing kidule maning. Iya. Ana nok yola. iya sing duwe toang nunuk Ya Allah nok yola Oh. samar. iya Ya Allah Ji. babar ta Woi. Ngebelekas babaran. wis aja kesirian Aja kesirian priwe. Maning nyorang beli duit jajan. Resikonya bocah. yakin ki wis teken naning anak kira duitku Ai, anak bapak RT. Bodin. Bapak RT Iya. iya RT ngerti Wadiru. menite Iya. priwe teh Kin kana urusan apa kini Pak Kuwu? iki masalah BLT Oh, masalah BLT. Oh, mumpung anak bapak RT. Iya. Sing di dari permasalahan apa kuno Pak Kuwu? Ki, bapak Iya. RT. Ah, Sing dadi perselama pesam. permasalahan. Ya, sing dadi Permasalahan. Pak permasalahan Kuwu. ro permasalahan mengkel ya bocah ini Priwen Watiru permasalahannya. masalah BLT. Masalah BLT. Sing dari permasalahan apa Jewatiru? Sing dadi permasalahan. Wong desa ki apa sih beli katon tani kita wong beli duit. Oh, benar. Ya katon Pak Kuwu kan. Ku sih bakane katon yang wong beli duit. Wong beli duwe. Kenang apa yang beli duit BLT? Oh, anjing Pak. Oh, sing dari permasalahan mengkonon. Ah. Ari kula sing sebagai RT mah tergantung Pak Kuwu. Sedangkan kula ki datak sing Pak Kuwu kabeh Watiru. bocah ya torok bae Pak Sedangkan Pak Kuwu setelah selidiki ya, setelah Selidiki wa. selidiki ro maksa sindiki bocah setelah ayo selidiki nah setelah taksididik Iya. Selidiki. taksididik iki kuwu ki akeh wadone Jare sapa Watirune? weru dewek Wa sing aran wong mengkonon kudu ana buktine wa. ya buktine ku Oh, dadi ki wadone Pak Kuwu kaji bouk. done kuwu kaji book yakin maro wong rangda melas ku munine jemelas wong ora ndak padahal kan sugih Iya. gelangnya gede Gelangnya Jawa ya, Wak. gede, duwe mobil duwe motor duwe mendung duwe gledek iya duwe udan duwe buaya nang nyaplok sira ayo Watiru. Ari kula sing sebagai RT mah data mau kawa sing Pak Kuwu kaji bouk. Bukan arah protes apa mau nang kaji bouk wa. wah wis ban tolong ya ilah sira mah beli kena $1 ki rang dan jangan terbaik kayak kemarang Rang sing duit bae kerep diperkosa. ampun. Ya Allah kok gila-gila sih aku pet ya. wis menang sirane ku gawe geger di sira Punten nggak kini punten geger apa kini teh. Mengkenen balebe. Iya. Mau ka Watiru ku wong beli duwe. Iya urusan apa kuno? Kun ku urusan BLT kun ku balebe.
urusan BLT. Nggih, Pak. Sing dadi urusane Sing dadi urusane kapa ipen wong dunyane akeh wong sugi. Iya. Sedangkan watiru wong melarat. wong melarat. Ora oli. Sedangkan kulaki data mau ke sing bapak kuwu kaji bou balebe. Sing paku. Nggih sing pakuwu. Sing bener. Bener balebe. Bakat dadi pamong desa iku kudu adil. Bener. Ari kula mah sesuai data sing bapak kuwu kaji bou balebe. Toli ya lamun langkah datana yang pakula sing dadi ketangguhan wa. Ya toli lamun ya sing pakuwu. Nggih. Toli sing pusat. Wong pusat ki beli weru. Beli weru wong Iya pusat. kayak kula ke beli wuru data sing bapak kuwu kaji bou. Sing weru iku Pak RT. Iya. Karo bapak kuwu. Nggih. Calam iki wong beli duwe. Nggih. Ya RT sing weruh. Iya. Nya si Ipen Rangga. Ya Pak Kuwu sing weruh. Wong pusat mah ya beli weruh nengan. Ari kula mah palebe data mau kaus komplit. Cak hubungannya apa Ipen karo RT? Oh ya. Hubungannya Ka bapak. Jangan-jangan gini sih. Ora. hubungannya apa RT karo Ada main Ipen? Cak. pantesan oli sih. Ayo, cak ayo. Ayo. Jawab. Lah. Tol beli pantas beli apa? Arepan ngalap BLT gelangnya gede, Ku. kalungnya gede, antingnya gede, Digawa anting gelang. batu kambah. Loh, barangan bakane wong gubernur, wong bupati beli weru yang kita wong beli duwe. Saking bapak retenya. Bapak RT. Makanya gak diparakis dari keluarga diwawe kode ambil bete ambil sembako ambil Galak tuh bersirangga. Bosor bae. Semono batu kayak iwak lohan deh kak. buta tugelan diludungakan cira Bumbu. Kayak lapangan kak. Pakuwune ku penuh weruh. Pakune weruh yen Ipen oli ku. Beli weru kita. Beli weruh. Mosikun ku ngalap pakune. Frog, bakane sampean ngomong beli weru tak laporakan nih Bapak Kapolsek. Sekalian nih Bapak Polri. Riang mah jaluk RT aku jaluk ya mene ya surate jajang. Iya. Data lo sapa bareng dengan nani Ipen. Kini mah watiru Saka. bapak kubu kaji bou. Iya. Mumpung ana walebe. Kini mah urusan tentang apa BLT. Mumpung ana walebene pujareng kono. Si, Pujare kono pribene. Kok dikit. Bapak Rete beri Iya. ini. Tindak ngecaknya. wis sega. Bapak Rete laka tanggung jawab. coba Laka. Mana sirane mugas. Cak tulung kak ini. Pak RT. Sikile ngetek-ngetek. Lurusakan kula priwen gini, kula ki priwen ki. Iya. Arep nyunati bocah setunggal ki. Bocah setunggal. Ero nglurusaken priwen semene beka wis untung dilurusaken pisan. jangan gak butak-butak pak Apa? Ini batiru di sebelah kene, batiru nih. Iya. Sebelah kene. Nah. Beraja pada gulet. Aduh, Pak Kubu. Iya. Punten kula atas nama lebek ini. Bener be. Kin ki omongannya rakyat ki wis pirang-pirang pada ngomong Iya. tentang BLT. Ki bagian sing ora adil ki. Iya. Are sing sugi majeoli. Sing narat mabloli. Wih, kaja sing nganggone gelang kalung mah gede-gede pada oli. Iya, Kita sing umay gubuk rewat pada bloli. Pada usul. Oh, pada usul. Jadi bokatan kin mah Pak Kuwu. Iya. Sampean ngadeg kepilih ning rakyat iki di data maning. Iya, arep tak batai kabeh. Masa dadia, nyalon maning masa dadia, ku butek ya. Bocah edan. Kudoer kulo pak. Bocah edan pun. Artinya di data maning. Didata ulang. Di data ulang. Iya. Karena kun ku hake wong sing di duwe, Ah. hake wong miskin. Nah, kayak Ipen ngerasa wong sugi, ya aja nerima. Yo, Masa cak
Ipen sembayang beli si Ipen ku. Bayang pelebet. Sembayang. Kaeder sembayang. Yakin? Yakin. Awan bengi ku sembayang. 5 waktu belum ketinggalan. Iya. Doane priben doane ku kuno. Iya doane. Kaeder yakin mancing lanang tawadon ora ya. Hah. Artine pokat ning tajuk nggo mekena ning masjid nggo sarung. Beli. Hari Ipen makun batur nganggo mekenah, aku mau nganggo nego under. Jadi kira-kira duwe rasa isin. Iya. Ngadep karo pangeran karo Gusti Allah ya Allah. Allah. Kula ku pengen seneng uripe, pengen sugih, pengen beli kurang sandang karo pangan. Ku ngadep karo Gusti Allah ku, iya beli. Iya, iya. Pengen seneng uripe. Wis seneng karo pemerintahan jaluke melarat. Iya. Kewalik beli sampean ku. Kewalik pen sirak. Nah, Aja bae sire cagak sogok riang ki. Sampai senyogok kita. Ya sirak ah pakewu. Kita ku je anu sirak gelange gede sirak mrenek kenako. Ya wong sing pada dolan mang dikana gelang gede-gede ora di bansos. Sing jelas masyarakat selingkuh karo RT sirak. karo RT Calam. Iya. Ada rabine kok jangan rabi tak kita mutun. Jadi kira-kira duwe rasa isin Ipen ya. Kanggo apa? Ipen nglakoni salat sembahyang. Tekun ora kene. Jejaluk karo Gusti Allah ya Allah pengen seneng uripe, pengen bahagia. Wis seneng, wis duwe mobil, wis gelang kalunge gede, ngadep karo Pakuwu karo pemerintahan jaluke melarat. Ngarep Jadi isin karo Pakuwu tak isin karo Gusti Allah. ngomong isin karo siapa? Ya isin kau Gusti Allah. Tenang karo Pakuwu. Tiba kasih isin karo Gusti Allah sunat sirak. Sirane maning kuwu. Kok wong wadon kon sunat. Yang kita wis pindo sunat teh. Ya ndok arane. Jadi didata ulang maning. Benar. Mudah-mudahan Bapak Kuwu anyar kayak gini ya. Iya. Bapak Kuwu kaji bouk Iya. kayak gini. Engko didata ulang maning. Sing jodohake, sing rasa ya aja nrima. Sing duwe rasa isina. Sing duwe rasa isina. Gulang kalung ya bakal BLT majaku. Mau kok kono. Ning organ gak kana ora kono. Wong sugi-sugi kan. Wong sugi-sugi kono. Iya. Ya wong sugi beli-beli. Iya. Ana bos kecapi, ana bos pelem, Mau. ana bos gedang. Ora kono. Tapi bakal BLT marebutan. Aduh. Bariga sejen kuden Ipen Iya. mah. Barang dadi anake Mimi Haji Carini maka si lemu. Isin. Belang. Isin. Sokong genang Mimi Haji Carini ku diopeni. Gin mengkenen Batiru. Bapak Kaji Bouk, Ya. Bapak Kuwu, Ipen, Ipul. Kin ki satu kehormatan. Iya. Kula wong 5 iki diundang. Benar. Hari sebenarnya mah pengajian gini. Kenet. Bung beli keduman kayak Pak Kuwu nek kiai nek ngundang kiai kin anak isine, ngundang kiai kin anak isine. Wis gajah culeng becek kok kendong. Iya ingat daftar ning kula. Aduh, Pak Kuwu sun punten, Pak Kuwu nadi. Kula ki duduk ustad, duduk kiai. Ora bisa ngaji, watire beli paseh ngomongnya, ngedalaken dalil hadise, Iya. kuwate disalahi. Iya. Kula mah pintere gak bisa nega dongeng. Iya. Beli apa-apa aja Mas Culeng. Iya. Beli apa-apa sing penting aja sampeyan nanjak ndur panggung. Ora kanda, ya kandane apa? Hari tasyakuran pilih mati kia kudu kiai, kudu ustad. Oh je gampang je ustad karo kiai mah. Iya. Iya benar ingat. Iya, jadi kini satu kehormatan diundang ning masyarakat rakyat Peranti. Berarti. Sing pertama artinya kesyukuran Bapak Kuwu nadi dipercaya Nggih. ning masyarakat Peranti. Jadi mudah-mudahan kula separa kanca orang kini Bapak Kuwu nadi engkon jabat ning desa Peranti ki amanah. Iya. Amanah karo rakyat. Ya. Oh, sebab sing miliki rakyat. Ya iya. Tanpa rakyat orang bisa kepilih. Ora bisa sebab rakyat ki eman karo Kang Kuwu nandi. Oh. Sebaliknya Kang Kuwu nandine kudu eman karo masyarakat. Apa maning mau ka durung suwe karena Ipen sing rangda sugih oleh duit tiru sing ora gablek ora keduman.
berarti kan pilih kasih, Iya. pandang sayang. Iya iya. Kini Den, punten Iya. ini Den. Iya, sak bari dodok atur lima beli kuat kun. Raden kisi ngarep diobrolaken kining kene kining tentang Iya. turunan iki apa kini? Dadi jare bapak Nandine karo sesepuh prantine, Iya. kene bapak Dong karo bapakku Yogi. Manu bapakku Yogi. Yogi kuwek Iya. kawinan di. Bapakku Sugih kongkon dongeng. Oh, Iya. Kongkon dongeng apa sun bapakku? indahnya bisa kedongeng. Ya mbu asal ngomong bae. Maksudnya arep ndongengen apa? ki? Dongeng apa sun kulane ki? Iya, Ora. iya, iya. Bari syukuran acara bapakku Nandi Ah, karo nyambut bulan Ramadan ku. Cocok, cocok. Kuning bulan Syahban ki kudu apa? Sedurunge watiru nangipul Bapak Iya. Kaji Bouk. Iya. Terus nokipen bareng-bareng ngucapaken salam karo rakyat Nggih. peranti sekabehe. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mugi-mugi ning dinakiyeun rakyat lan masyarakat peranti oleh rahmat lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Digampangaken luru rezekine. Amin. Dia doakan penyakite. Amin. Moga sehat waras rosa kabeh. Amin. Panennya kira-kira dadi. Amin. Utama iya. Moga-moga Bapak Kuwune engkon jalanaken roda pemerintahan sing ananing prantiki amanah. Amin. Eman karo rakyate. Belas kasihan. Iya. Jadi bari nyambut bulan Syahban ngiras rakyat Pranti iki bersatu. Madraga Pranti ku jare Bapak Sugih ku jare Bapakku Sugih Iya. madraga aja sekrempel je. Iya, seblokan. Seblokan jare Bapakku Sugih ku. Nggih. Harapan sapa maning sing wis ya wis. Lah, Karena nyambut bulan Syahban. Kenapa bulan Syahban iki Bapak Kaji ya? Artinya berentetan kalau bulan Ramadan. iya iya. Jare wong Jawane Ramadan. Ramadan, Ramadan. Bulan puasa. Iya iya. Hari Syahban. Syahban cek urupiana pira Syahban Bapak Kaji? Syahban Ban 5. ana 5. Iya. Sing pertama Shin 6 tekan 5. 5. Iya iya. Shin. Iya. Sing nomor lorone Ain. Ain. Sing nomor telune Ba. Sing nomor papate Hamzah. Iya. Hamzah. Sing nomor 5ne Nun. Kenang apa? Huruf sing kelima iki ana artinya kabeh kini Bapak Kaji. Limane ki, kelima. Sing lima nek ya anak kabeh. Apa-apa Apa kudu Den. kol? Cak pengen weruh. Di antarane Ah. sing pertama huruf Shin. Shin. Artinya syarofah. Apa? Syarofah. Bro, sarapan. Sarapan. Saropa doer. Syarofah. Sarapan. Hari Syarofah iki mulia. Iya iya. Jare bahasa kitane wong prantine mulia. Mulia. Mulia sarapan. Iya. Sing nomor lorone Ain. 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 Berubli. Iya sing konon Pak. Iya. Artinya Aiza. Aiza. Duwur artinya. Kinki. Iya duwur. Iya. Ning bulan kinki kini. Duwur. Bulan sing duwur, bulan sing mulia. Sing nomor telune Iya. Ba. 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 Artinya birullah. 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 Iya. Birullah. Birullah silang manusia. Dosakane kumpir hitam. Ini cakap pun mah. Iya. Birullah. Artinya birullah. Iya. Artinya singaran birullah iku kebahagiaane Gusti Allah. Iya. Kebahagiaane Gusti Allah. Ning bulan kiyen iki kene. Jadi kita iki sebenarnya dimuliakan, derajatnya diduwuraken. Birullah. Birullah. Sing nomor papate Hamzah.
Hamzah. Hamzah. Oh. Hamzah. Hamzah. Iya. Hari Hamzah iki padane ulfah. Go, ulfah arti merajut kasih sayang. Ngeraketaken. Hamzah. Ngeraketaken kasih sayang. Sing nomor 5 nun. Nun. Syahban. Nun. Nun. Sing terakhirnya nun. Iya. Sing aran nun iki artine Nurul Faroha. Nurul Barokah. Nurul Faroha. Iya, Farah. Nurul Faroha. Sing artine cahaya kebahagiaan. Kenapa sadurunge bulan Ramadan rakyat pendukungnya Iya. Bapak Kaji Bouk Iya. sudah dikuwu termasuk kula lawan sampeyan sing urip di alam dunia kabeh sing ado ya diparakaken Iya. sing parak ya kudu diraketaken sing maune beli wawu kira-kira wawu sing maune beli akur kira-kira akur Iya. karena ningar ke bulan Ramadan jareka bakal nglakoni wong puasa kudu kudu bersih, kudu iya. suci. Kira-kira karo tangga batur aja tukaran, aja silili paham. Mulane bulan Syahban iki bulan sing dimulyakaken ning Gusti Allah. Sing paling dhuwur, bulan merajut kasih sayang, nraketaken wong meduluran. Karena ning bulan suci Ramadan iki kita kudu bersih. Kira-kira nglakoni salat sembayang, nglakoni puasa iki aja ana sing pada kacengko. Ngerti ora? Apa maningkin Bapak Kaji Bouk sebagai kuwu? Iya. Dadi ngupai lah karo raja. Iya, benar. Penyuluhan priben. Nah, data ulang mau kasing bener. Iya, kin mau istilah aplikasi lah. Iya. Kun mam dore-dore ipene Rangda Ayu ya di pai. Cetal-cetul bae. Batiru sing dora duwe nengan. Iya. Dadi bulan Syahban iki bulan sing dimulyakaken ning Gusti Allah. Bulan sing paling ageng, sing paling gede, cahaya kebahagiaan kanggo umat manusia urip ing alam dunia. Ki are Syahban. Jare Bapak kuwune iki menyambut bulan Syahban bari syukuran. Iya. Kiyen kongkon dongeng. Nah, iya. Dongeng apa sun Pak Kuwu? Iya. Dongeng asal usul Pranti ta sun. Iya. Asal usul Dermayu ta. Dongeng apa baik gaje? Iya, jare Pak Kuwune ki. Dadi garepan dongeng apa Bapak Dung kulane ki? Heeh. Wis kobe je bulan 10 je sandiwara je dilakonaken sing bener je. Alah. Iya. Iya. Dadi kulane ki keder. Durung ana jalukan. Sing Kang RT Calam mau kakana, Iya. sing Bapak Dung ora, sing Bapak Kuwu Sugiya durung, Iya. sing Bapak Kuwu Nandia durung. Wis gaje padu sedelat bae kan. Itu Kira-kira ning acara syukurannya Bapak Kuwu Nandiki, iya. rakyat mau sing milih Bapak Kuwu Nandi ya nambah keraket. Sing mau beli milih Bapak Kuwu Nandi ya rakyate Bapak Kuwu Nandi angger. Jadi akun kira-kira akur menjelang ning bulan puasa iki kira-kira aja pada tukar. Bareng-bareng membangun desa Pranti kira-kira sejahtera uripe. Amin. Sekelubit artinya sedelat bae ya Bapak Kaji ya. Iya, mangga. Karena jare Bapak Kuwu Nandi karo Bapak Kuwu Sugega. Bapak Dung aku sebelah papa jasa sedelat bae gajere. Iya. Asal usule Pranti ki je priben. Tulis sesepuh Pranti ku je sapa. Iya. Dongengan ki ana sing mengkenen, Benar. ana sing mengkenen ki durung tentu dongengane. Iya. Nah, yampu kusun ku Bapak Dung kula nega. Sampeyan iki arep bedaraken asal usule Desa Pranti. Desa Pranti. Barang kulane wong bulak sendongeng ning Desa Pranti. Keder Ya terus beli weruh Bapak Dung kulane iki. Iya. Ya wis diawali be ya Bapak. Ya, mangga. Tiru karo Bapak Kaji Bouk Siap. ya. Kin mengkenen. Sedurunge
kula njaluk doa bareng-bareng karo sampeyan ning leluhur Pranti. Nggih, Ayo buyut Wong Pranti. sing pernah berjuang ning Pranti bener. karo keruhun lan buyute. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya benar. Desa Pranti, ini desa ya tua lah, desa tua. Ari Pranti itu dua apa wiwitan, Oh, Pranti. wiwitan Pranti. Ning kene ki alas Pranti, Iya, iya. alas Pranti, sebelah alas Kedongdong. Oh, kamplong kumono kukuno. Kedong-dong. Alas Kedongdong, kini alas Pranti. Oh, jadi akeh cerita ning Pranti. Akeh cerita. Cerita sing menonjol artinya singkaton iki tentang pengajaran. Pantes lamun iya memang ning kene akeh sesepuh, akeh wong pinter. Ya pantes karena bengene arane Kiai Walidin. Siapa? Kiai Walidin. Awas ke. Kiai Walidin. Ari Kiai Walidin ku siapa jakono? Iya. Yo, Ari Kiai Walidin niku santrine Mbahku Cakrabuana. Termasuk sedulure Ki Agrantaka. Iya, iya. Oh. Kiai Walidin. Walidin. Kiai Walidin sing pertama berontak iki ajaran Pancamakara. Apa kuno? Oh. Pancabakara. Hari sebenarnya mah Pancamakara ki kandhane ki dawa. Iya, iya. Jadi agama keyakinan sing paling dhuwur. Padahal mah pengajaran Pancamakara itu ya pengajaran sing suci. Cuman kadang-kadang dinggone beli bener. Jadi beli Pancamakara bae ajaranku. Iya, iya. Kadang-kadang enggak misalkan satu agama lah, keyakinan. Iya, iya. Ya kanggo nyolong, kanggo beli bener, berukun ku salah. Iya. Tapi tetap dilakukan. Berukun ku duwite rakyat, dikorupsi. Oh, Jadi beli agama siji bae, ari agama kabeh gak bagus. bagus. Kabeh gak bagus. Mung menusane sing di bener. Oknume itu. Oh, oknum agamane. Diru pon. Jadi pengajaran Pancamakara iku digawa ning Ki Dusta, Ki Brangbang, Ki Kowang. Kowangan. Jadi bengen mah perangku gulet kudu. Beli kudu-kudu karo lading, Iya, iya. beli kudu-kudu karo keris, Iya. beli kudu-kudu karo bedil. Jadi karo ilmu. Ya iya bengen moningon. Jadi pengen kita nyabet ngebuk wong iku beli kudu-kudu karo pecut, Iya, iya. beli kudu-kudu nyerawat karo krikil. Ya iya. Jadi ilmu sing dinggo. Arane ilmu Pancamakara Bhairawa Tantra. Oh, iya, iya, iya. Daun rungu kita. Ya tahu ngurungur yang gak pada baik indah gak bengen mau wong sakti-sakti. Jadi lamun kanda Bhairawa Tantra Pancamakara iki zamane Jaya Katwang. Raja Pengen. Raja Bengen, Kediri, Dawa Maning. Iya, iya. Lamun kandakun ki Dawa. Dawa Maning. Masa Pragata ya. Mangsa Pragata sedina. Paling gak sebulan. Din Ki Pragate. Ya iya. Yang gue komben amber gelis. Kenapa? Kertanegara Raja Bengen ku kalah. Singosari ku. Ngetan ki ya. Oh, kenang lagi ngamalaken Pancamakara Bhairawa Tantra. Iya. Pada kayak Ki Kowang, Ibrahim Bang. Ki Brangbang, Ki Dusta ku ngajarakane ilmu kuun. Iya. Bhairawa Tantra Pancamakara. Mung disalahgunakaken. Iya, iya, iya. Ning rombongan Ki Kowang, Ki Brangbang. Jadi diperintahlah Kiai Walidin. Awas Kiai Walidin. Walidin. Kiai Walidin. Walidin.
Mungkin nembe padang rungu ora kene. Ya iya nang bebenang beweru Kyai Walidin. Kyai Walidin. Iku santrine kuwu sangkan termasuk ya seguru karo Agrantaka. Agrantaka. Coba aja dibrontak Bogis Bogiana. Oh, aja sampai ngajarakan sesat. Singarane Ki Brangbang. Sebab singarane Ki Brangbang karo Ki Kowang, Ki Dusta iku tunggangane banteng. Allah. Tunggangane banteng. Iya, ora sok mudun ning lemahku kono. Iya. Ora sok mudun. Ki Brangbang. Ki Dusta. Dusta. Kanggo nyempurnakaken Pancamakara. Iya. Karo Mada. Apa kuno mada? Apa? Karo Mada. Madak Ari Mada iku basa Sangsekerta. Mada ku basa Sangsekerta. Iya. Bakal jare wong prantine ku minuman. Arak. Mada. Arak. Iya. Mada. Arak arane Mada. kun kuden Ki Brangbang, Ki Dusta, Ki Kowangku wonge siji apa wonge telu? Wonge telu wae. Ya wonge telu. Wong sakti kabeh. Wong sakti kabeh. Oh, kayak rabine Kaji Bouk sakti. Sakti rabi. Sakti lebandi. Bah, Lakune wis gil-gil makan. Raden mah beli weruh. beli weruh. Nang rabine Kaji Bouk sakti. Ora orang andloro. Rabine Kaji Bouk bisa ngilang. Bah, lagi kan gepet bae rabi. Demi Allah, Ditembaknya beli butul. Yambur hari ditembak. Sing jelas rabine Kaji Bouk Sakti. bisa ngilang. Ya sakti lah. Buktine Buktine Iya. kia. Aja sobut, aja sobut. Demi demi Allah. Weruh dewek ini. Demi Allah weruh yang rabine Kaji Bouk bisa ngilang. Weruh dewek. Awan tebeng iku ne. Awan. Awan gak bisa Den. Baka sandiwara baka wong ngilang ki lampuhe mati. Pet. Nah, Kun mah beli awan. Katon mata dewek. Katon. Beli jare beja. Beli. Aja sobut. Demi Allah. Iya ingat lah. Bisa barang. Rabine Kaji Bouk lagi kandak karo rabine Reang. Ning endi? Ning umahe. Iya. Kandak karo Reang. Kandak karo tangga. Bisane weruh watiru ki. Bisane weruh rabine Kaji Bouk sakti. Bisa ngilang. Bisa ngilang. Riben kuno wae. Teka Bangsari. Apa hubungannya karo Bangsari? Aku numcak. Rabine Kaji Bouk maune anak sakine langka. Ro. Saking bangin dari wong bang konon. Aja ngilang kun gak ro. Ya kun mah dudu sakti yarane ke kuno. Kun mangindar kuno. Nyeplas. Iya maune anak. Mending Rabine Kaji Bouk. Ya gara-gara rabi ni rasa ke utang kun kurang. Duh, bocah. Ya Allah anak bang nagi. Bang emak embok kan. Are pokoknya kita maya kanda sakti-sakti kugarpan ke guru mau nema. Ke guru ya los naga guru utang. Temen gak? Harapan ke guru bisa ngilang mah. Aduh, gak balik maning. Ya Iya. terus. Singaran ki Kowang ki Dusta ki Brangbang ki wonge telu. Iya. Telu sedulur. Kono ya. Cuman keyakinannya ku mengkonon. Iya. Dua ilmu Pancamakara Makara. karo Bhairawa Tantra. Iya. Lamonan digunakan jarak Kyai Walidine. Iya. Oh, digunakan toli disebarakan ning rakyat bahaya. Ya iya repot lah. Oh, karena ajaran kuniku, keyakinan kuniku berbahaya. Artinya nyesataken. Iya benar. Lamonan demen karo wong wadon. Ah. Ya ora kudu-kudu karo motor karo mobil, Iya. karo pelet. Oh, pelet gak bisa kan? Di pelet. Bakal je pengen sugih. Yang ngepet. Ngepret. Yang ngepet tuh bakal je. Iya. Oh, leban di kandak-kandak akan Lebak Kyai Walidin. Kyai Walidin. Kun ku wong sing pertama mbrontak ajaran Pancamakara. Kun ku Kyai Walidin ku menenge kining panti deh. Yang kok sing kana dikit. Oh, sing anak ini. Sing bogis-bogiana dikit. Iya, terus temurun artinya. Sing Cirebon, Iya. mengbogis-bogiana sampai Melayu. Oh, tekang alas kedongdong. Iya. Oh, kedadian muncul. Muncul. Ana muncul kene. Ana desa muncul. Ana desa muncul. Muncul maning kene. Blok. Blok muncul. Are muncul iku tanah jing dhuwur ka. Iya. Oh, tapakannya ku pirang-pirang ana muncul, ana buyut banteng.
Kamploko. Sampai tekang sumur bata. Sumur lumpang kumono ku. Iya. Tapakane kun. Sampai tekang Pranti. Sampai tekang ya patilasan Kowang. Anak ya. Ana dawa. Iya. Jadi lamun kanda kakana, lamun kanda. Ya beli peragat seminggu ku. Iya. Endane bagian kandane seminggu ku. Bu, Pak. Den. Aduh den aja den. Iya. Enake madimet pentingnya bae den. Iya. Ayo. Karena bapakku nandine karo bapakku Sugi, Iya. karo bapak Dunge, njaluk asal usule Pranti Jepeng Meru. Iya. Kayak ngapa? Dari lamun dikandakaken sing awit awal sebab singaran dongengan, singaran cerita bakal kanda peti tebe tukaran. Oh. Blenak. Iya. Bakal kanda tengah-tengahnya bae. Blenak. Jadi kudu sing ngoyo dikit. Iya. Oh, sing ngoyo dikit. Asale Pranti, wonge kuwen. Asale singkana bapane kuwen. Sampai tekang perjuangan Belanda, Parmin gitu. Siapa? Apa hubungannya Jaka Sembung karo wong Pranti? Ya Iya. ana hubungannya. Oh iya. Jaka sembung ya. Ya ana. Iya. Ana dawa mulane bakal dongeng Pranti wis aja ngundang maning. Bagian kulane teka karo Pakuwu asal anak kopi. Wiko. Sing karo foto sira karo. Endi fotone kah? Ya Iya ya. Kumpul ning omahe Bapak Kuwu. Nah, kulane dodok dongeng. Nah. Wis garapan sedina sewinggayu bae. Iya. Ana hubungannya Parmin, Jaka Sembung, Singeretan Wetan. Kenang apa aja ana hubungannya karo Pranti? Iya. Oh, ya ana hubungannya. Parmi. Oh, arane Van der Erich. Van der Elik. Van der Erich. Erik. Erich. Belandane ku kuno. Belanda Van der Erich ku sing mateni ku wong Pranti. Aduh. Bisaan. Bener-bener sakti-sakti wong Pranti ya. Sing mateni ku wong Pranti. Dipatenane ning endi je konon? Endi kono? Kupu ning kandang sapi ku. Kandang Munjul ku. Parekan. Iya. Iya. Oh, ning kanane anak Bagus Lam, Bagus Jiban. Iya. Anak kuburannya ku anak Buyut Jiban, anak Bagus Lam. Selam. Anak beli pang kono ku ana ya? Selam. Buyut Jiban. Buyut Jiban. Lam. Jenguk kemana ku? Iya. Anak ku. Anak kuburannya. Anak kuburannya kabeh. Iya. Buyut Lumpang. Kita pakane. Berkaitan rentetan karo desa Pranti. Jadi sepisan maning baka Pranti ki dudu Pranti nyimpen emas, dudu Pranti apa? Alas Pranti, Bu. Alas Pranti wiwitan Pranti kan. Iya. Wiwitan Pranti weruh batiru ku. Durung den. Durung. Durung kayak apa Pranti? Enake dijak ini enake make. Iya. Lah, aja maning kun buyut Pranti. Jadi berurusan Kiai Walidin, Kuusangkan, termasuk Sukma, termasuk Nyai Sari. Iya. Nyai Sari ku Nyai Krapyak barangnya. Oh. Nyai Sari ku Nyai Krapyak. Ari Nyai Krapyak iku santri murid-muridnya Syekh Sarip Hidayatullah. Mani. Iya. Baka babadannya Kuusangkan arane Gandasari. Baka Krapyak babadannya kuning abade Syekh Sarip Hidayatullah. Dari Nyai Sari ku ya termasuk santri-santrine Agrantaka, santri-santrine Syekh Sarip Hidayatullah. Iya. Nyai Krapyak. Mulane setungtungekin anak ini Buyut Krapyak ini. Berarti buyut tinggal dalan anak kabeh Anak ya. kabeh teh peninggalane. Petilasan ya alaman. Ya katanya masing beli weru ku kuburannya bapaknya Kaji Book. Iya. Beli weru kuburannya. Sebab apa? Matinya kudu dibakar. Lah buka edan dia anakan tikus ya bapak nih. Dadi singaran ajaran, singaran keyakinan Pancamakar itu ajaran yang berbahaya. Oh iya. Iki ajarannya wong bengen, tapi kun keyakinan bengen kun paling bagus padahal mah. Iya. Cuman digawane beli bener, aja maning ilmu bengen, agama bengen, agama sekin nggak tergantung digawane. Ya buktine bae. Orang ini kaji bouk, Iya. keceluk mah kaji bouk, Belum. sembayang beli. Juara siapa orang sering jengking. Jangan di
bocor kali. Tuh, jadi pranti-prantiku alasku wiwitan dadi alas pranti. Perjuangannya siapa aja mau kah? Perjuangan Kiai Kiai Walidin, Walidin. Agrantaka, Nyai Sari, termasuk Nyai Kerapyak. Ya. Nah, Ki Sukma ya termasuk Yakubu Sangka. Jadi pirang-pirang sing perjuangan yang pranti kini. Jadi mudah-mudahan bae sawise engko Bapakku Nandi ngadeg mau kah? Kula mah bisa ndongakaken kira-kira rakyat prantine sing maune pada tukaran ya aja pada tukaran. pada Pada akur maning. Wajar pilihan mah beda-beda. Maune milih Kaji Bouk. Kita Nah, kin mah milih kaji tiru. los ora apa-apa. Sing adoh diparakaken. Nah, Sing parek dikeraketaken, Kraketaken. sing maune beli akur, akuraken dadine akur. Dadi sing ngaranne Sahban mau ka Sahban ya kana Iya. wulan sing mulia, wulan sing dhuwur, wulan kebahagiaan Gusti Allah kanggo nyatuaken umat marek ning bulan puasa. Dilet maning bulan puasa. bener. Oh, dadi kudu karo tangga saling maaf-maafaken, karo wong tua Nah. ya maaf-maafaken, karo keruhun lan buyut sing wis ninggal ya kudu kirim doa. Bener. Ditekani kira-kira nglakoni ibadah puasanya kakusu. Oh, Sira sing kusu. Iya beli kayak bapak ki. Kusu. Kusu. Tahun mau bemung batal 29 dina. Bocah Ya puasa di sedina. kusuan bocah. Iya. Jadi sepisan maning Mbak Tiru Bapak Kaji Bouk ya. Lamun kanda kadawa pisan ya. Oh enake ya mau ka Bapak Dung. Padu nyempilaken bae jare Bapak Dunge ku karo Bapak Kuwune. Jadi sepisan maning pranti-pranti ki alas pranti. Iya. Nah, sebelah kanannya alas kedongdong. Dong. Tapakane siapa? Tapakane siapa? Kiai Walidin, Walidin. termasuk Kiku Sangkan, Yeah. Agrantaka, Nyai Sari, Nyai Kerapyak, Ya. karo Ki Sukma. Cak arepan takon apa maning Bapak Dunge? Iya, iya. Takon BLT. BLT baik. Bocah masih mulak. Iya. Masih BLT ba sing dirusaken ku kuno. Iya, ruwet. BLT mah gampang. Engko Bapak kuune wis ngadeg. Iya. Nah nembe didata ulang. Oh, didata ulang maning. Ah tiru wong duwe ya keduman. Ah RT Calam yor kene. Oh sugi jek kono ya aja nrima. Iya. Oh los kanggo wong sejen bae. Ya iya sebenernya mah bakal wong sugi gua jan nerima. Aja tiru gak lebek kuno. Priben Bobat sih? kuno ngaku melaratku. Bakal wong sugi gua. Wong menene gawa mobil jebet sugi kuno. Iya, iya. Gawa mobil kuno. Siaga. Ah, Mobil siapa? siaga mah arep mancing rumah sakit kan. Bocah. Papak Kuwu Kaji Bouk Batiru nangipul nokipun saking bareng-bareng. Iya. Singaran waktu ora kudilat mani mah magrib kini. Magrib, Angerte calam ora kini. Iya. Mau kau disempilaken Bapak Dung ya. Jadi pranti-prantiku alas wiwitan pranti. Siapa je sing awali mau kaya Sangkan termasuk Kiai Walidin, Iya. Kiai Nyai Sari, hari Nyai Sari ku pada karo Nyai Kerapyak barang emang. Kok gampang maning ning bulan 10 je. Iya, sandiwara Iya, langsung. dilakonaken. Kin maje padu nongol bae Jek. Iya, ya wis kin bareng-bareng Batiru, Ya. Bapak Kaji Bouk. Siap. Kita permisi karo rakyat masyarakat Pranti. Kurang lan lebih ya kula kin jaluk pangapura. Bokatan kula kurang sempurna ndongakane. Bokatan kula ki salah jaluk agung pangapunten. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.